Diunter. Diunter loh. Wes cepet iki. Cedung. Wes lari-lari kon. Yo. Ji. Dapat. Lagi iki, iki lho. Lho sin sing bawah dua lho sin. Bawah. Ki lho. Ki karo ndodok. Orang sampeyan iki kok mbak. Eh? Ora. Lah ki nek kok ora. Ya pong nek dhewe. Kak iso aku. Iki lho Sril, Sril. Aku mau. Pati tangan kau pati keriputi ni. Kita Allah ya an. Nenek ini. Oh, wes eran cepat, sing cendek cendek eran. Kilo kilo, kubu tiga tiga kilo. Iki sekilo puncul situ. Aku haus. Sandalmu kalau gini lu kok enek buaya lu. Buaya. Kalau di pawan codot. Ini buaya kan Pak Men nek sing ora kos. Dong. Dong. Iki tuwake suwi ya, Bu. Kilo sekilo. Kilo sin. Kilo besar lho. Pan. Ditarik.